dinteni. Iku nanti juga akan disiplin ketika lampu merah. Ora sik kuning terus. Anane panjaku imam niku mudun iku lampu kuning, durung ijo. Nah, lampu kuning itu belum boleh. Lek asali merah terus kuning itu belum. Baru ijo diperboleh. Diperbolehkan. Nah mulane ketika niku imam Allahu Akbar mudun iku lampu kuning. Golek wis derehno bathuk, plek nyetrum misalnya ngene ijo. Berarti lek durung derehne bathuk, berarti durung nyetrum, durung ijo. Lek durung ijo, ojo berangkat. Niku jajaran panjenengan mangke kan niku. Ketika sholat niku kesusu-susu niku numpak motor, numpak nopo, barangnya kesusu-susu ngoten niku. Mboten saged tenang. Lani ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Nek panjenengan gelem zikir nang Gusti Allah, anteng ati niku diselip wong ya ben. Bisa nyepet tapi tenang. Tapi orang terus mandek mboten tenang, niku malah justru sing cepet niku. Berarti gitu, anu carane sholat. Wes. Kedua, ketiga, adi wau siji dengan Quran. Kedua dengan traweh sing bener. Nomor telu nek poso. Poso niku wonten dua hal. Enek poso rupa simbol, enek poso substansial. Poso gambar karo poso jiwa, poso esensial. Lah poso sing rupa gambar simbol, simbol iki berarti cara syariat wis diarani poso walaupun hatinya belum tentu poso. Gini ku namung ninggalo perkara telu. Ninggalo perkara telu sing didhawuhno kali Gusti Allah. Uhilla lakum lailatal shiyamir rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum wa taba alaikum wa afa ankum فَالْآنَ بَاشِرُوهُنَّ وَبَتَغُوا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ. Niki asale nika mang terangane lek bengi gak lek ukhira lakum la tasyab lek bengi ora apa-apa lek awan ora oleh. Biyen niku asale bengi pun gak boleh kumpul karo bojo. Terus sing mriki diarani alimallahu annakum kuntum tahtanuna anfusakum wa taba alaikum wa fa'aku fal'ana mulai hari ini, malam ini bashiruhun kelon-kelono terserah tapi wabtaghuma kataballahu lakum cuman senajan terserah oleh sing diperdokno karo Gusti Allah wakulu lan mangano wasrobu lan ngumbiyo hatta yatabayyana lakal ladzina hatta yatabayyana lakal khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr sampai fajar berarti lek wis fajar gak oleh telu niku tok gak oleh telu nopo gak oleh ngeloni bojo gak oleh mangan gak oleh ngom sampai kapan sumatim musyama ilal lail sampai bengi maghrib. Nek wis maghrib, akhilla lakum lailatul syiamir rafatu ila nisaikum. Nek wis maghrib, wis ora apa-apa ngeloni bojomu ora apa-apa. Mboten. Nah, sing larang telu dikutuk. Niki menurut Al-Qur'an. Nek hati sing ditambahi kale muntah dengan sengaja. Terus ditambahi malih kongkon niat, pun niku tok. Cuma nek pekeh ngarani apa to mangan apa kok ngombe niku dikupas. Duh, termasuk kalau ngombe sekarang pakai infus ngombe apa ora gitu kan. Ini niku dibahas dalam masalah fikih. Setelahnya kita tahu
barangane telu niku lek panjenengan mulai subuh sampai sore wis ninggal telu niku berarti wis poso secara formal. Simbol poso wis duwe, tandane poso wis duwe, tapi belum tentu esensine poso. Lah esensine poso napa? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dalam waktu poso niku panjenengan diwajibno poso tujuane supaya terbentuk menjadi muttaqin. Wong tak wah. Berarti akan nampak esensinya puasa kalau panjenengan betul-betul ninggal no larangan dan melakukan semua perintah. Ramadan kok malah sholati kodok. Ini berarti gak terbentuk menjadi muttaqin. Gak terbentuk menjadi muttaqin. Ojo rasan-rasan. Nah ini urusan delok Facebook. WA dan seterusnya akhirnya ngrungokno wong rasan-rasan. Mulane Imam Malik dawuhaken, Pak. Niki mbuh muga-muga ora sampe kasep lan panjenengan. Ngeten. Maka narrajulu shodiqon fi hadisihi walam yakdzib illa butti'a fi aqlihi walam yusibhu fi harami afatun bala kharafun. Sapa ai wong lanang wedok selalu jujur ra tau ngapeki, jujur ing dalam omongane ora tau gor-gor, moko akalnya akan selalu cerdas, akale cerdas. Dan sawada waktu tua tidak pernah ada anggota yang apa itu cacat. Telinganya masih jelas, pandangannya masih jelas, dawuhe masih jelas. Panjenengan semerap Mbah Maimun kae sampai 90 tahun. Pikirane masih luas, webi luar biasa. Dawuhe barang maca kitab Quran barang rasa nggawa kacamata. Lha iki lek gelem pokoke aja sampe goro. Ing dalam omongan jujur. Senajan to hancur yo misale. Ah, aku ora jujur kok gak kaya utangan ben. Wis salah, jujur kok. Ala wis kadung sengkler dadi pundi? Ya, ora tambah nemen. Lagi wis kadung tenan. Wis kadung ini ya wis ora tambah nemen. Ora tambah nemen. Ini berarti di dalam puasa niku kudu njogo anggota niku wau. Ora maksiat. Lah untuk jaga supaya ora maksiat niku carane nopo? Semua anggota ini terletak pada tenaga yang disuplai dari makanan. Nek mangan niku mangan wareg krana dasar nafsu, maka anggotanya niki akan bergerak sesuai dengan keinginan nafsu. Mulane ketika ndelok Facebook ora iso kapan-kapan nek mangan wareg. Mangan golek kesenengan wareg-wareg ngono kae. Berarti panjenengan wis cukup wis tambahi maneh krana seneng krana enak. Mengko anggotane juga akan melakukan semacam itu. Nek wareken sampai haram, mengko yo anggotane yo nglakoni perkara haram. Tapi ketika anggotane iki panjenengan nek mangan niku hanya sekedar pokok ora sampai keluwen. Anggota semuanya akan kenyang, tidak nuntut ora kate ndelok WA, ora ndelok Facebook, ora ndelok Twitter, ora ndelok IP. Sama diteni utek. Mlakne bengi aja sampai mangan
akeh. Lek mangane padha karo biasane niku jenenge dudu poso balik pindah. Mangan. Pindah wektu tok eh. Yo ora nek gunani. Dari sisi esensial dari ruh, tapi dalam formalnya tetap oleh ganjaran. Saya paham sih. Lek bengi ojo kaki yang dulu, lek ojo mangan akeh lek awan ojo turu. Walaupun panjenengan turu mulai subuh sampai maghrib sah mesen. Galuin belas. Tapi hati tidak bisa memancar. Tidak ada cahayanya. Supaya oleh cahaya ni poso, ini kupan bengi ojo kakian mangan. Sopo sing mangan kakian disiksa langsung karo pengiran. Gak percaya di mana buko ni kok akeh. Mari mangan terus merono kolak kono es titenono gak kuat wing traweh yakin. Eh, ngantuk. Akhirnya apa yang disalahkan imami? Wih, mampu sumbu itu betul. Padahal sakit saya ngantuk. Mulani, ketika waktu poso aja sampai ditambahi keenaan-keenaan yang tidak pernah kau lakukan di selain Ramadan. Minimal podo. Maksimal podo lah iso aja sampai podol weh tirakat mana karena mengasorkan nafsu dengan memperkecil makan memperkecil minum lo gitu lo ada panjenengan biasa di dalam selain Ramadan gak enak malah justru di dalam Ramadan enak dalam Ramadan gak pelas gak kola gak dawet gawe nopo niku jenenge dawet iki serundul lho mas ning. Cendol. Ono esi, ono kopi ni lho buah. Niki termasuk orang-orang yang dibujuki setan. Orang yang tertipu dengan setan supaya orang itu tidak bisa muka safah mendapatkan sirine poso. Mulane gak pernah ngrasakan kenikmatan poso blas mergo awake lek mangan gak terkontrol. Los lo dikilo. Mulane volume ini dikurangi, keenakan ini dikurangi, minimal podo. Ojo sampai di dalam Ramadan kau jadikan dendam. Mergo mau ora mangan ora bisa gede. Los nih lo. Akhirnya lek di los nih ngoten yo akhire nggih traweh pun jelas mboten kiyat. Ini jangan sampai terjadi yang semacam itu. Pun mungkin ada sing ditanggutaken. Niki kula mboten ngaji kiat niki berkono mergo saya anggap yang paling urgent saya sampaikan sing hubungan kali hal yang akan kita hadapi ilmu hal. Ini ku kedatangan tamu ojo ditinggal turu iki Pak. Mosok ono pahammu ditinggal. Hah? Ya lek ngantuk temenan ya turuan tapi aja terus ditinggali turu wae. Ya aja ditinggali lungo. Dia tinggali nang pasar, tinggali nang tegalan. Ya lek pancen gak kira ditinggalno, ya terpaksa izin jagoan tegalan dikir iki ndongwon. Delungku tak jagoni maneh. Jagoni dengan poso, aku dengan maca Quran. Iku jagoni Ramadan. Jadi ojo kur gelegere tok. Selamat datang ya Ramadan. Setelahnya teko dada aku dilungo. Wis kuwi moro aku tak turu lek ngono le. Wah iki. Lah dengere iki. Nggih, wadah sing tak letakkan mboten. Menawi sahur Pak, niku kalau dimepetkan bisa. Mboten masalah. Dimepetkan mboten masalah, pokoknya aja sampai wis subuh, lek subuh niku duduk sahur ini sarapan. Orang lari pagi sarapan pagi. Sarapan pagi lari. Tapi aja agak-agak
apa mana terus mari ngono panjenengan tilep, waduh niku penyakit dok. Mulane lek iso sahur niku arep subuh ngoten niku terus gak turu. Terus gak turu. Nah, makanya tolong dengan hormat lagi sangat, jangan sampai gugah-gugah wong turu dengan salon lan sak penunggalane. Kenapa? Niku orang gugah wong turu, orang gugah wong sahur tapi ganggu wong turu. Kadang jam siji barang kita niku baru tidur. Mengko terjane setengah papat iso tangi. Lah jam siji dekau gayar niku. Ngono sing gugah ora poso pisan. Kowe ngomongne jan sak karepe dhewe. Niku ora usah. Nomor loro. Maca Quran niku bener sunat, Pak. Bagus menghormati Ramadan. Tapi aja sampai ganggu tangga. Tadarusan niku jam 10 niku wis ora usah. Pakai speaker. Bukan enggak usah tadarus. Tadarus terserah sampai kapan mai. Aja gunakno mic speaker. Ngesakno tong. Ngoten lho. Ngulo pesawe kare mati ta dalu sare prai. Piye iku lho. Napa prai speakere mati? Yo akeh ku tadarusan yo harus karo speaker lho piye. Lah sallu ali sallu ali. Niki lek gurung jam 8. Minimal jam 8 lek iso jam 8 seprapat. Niku pakai calon anu mawon. Lokal, ojo pakai speaker dhuwur. Kenapa? Karena bikin grogi, Pak. Gira kok nggih. Sing durung mari, kowe mari wis kene iki grogi pisan. Niku haram. Tapi jangan dikumi lek soli ale haram lho ngene. Gawe grogi ning wong niku lho gak oleh. Mulane yo soli ale yo terserah, tapi setelahnya kira-kira wis mari traweh kabeh. Mboten lho. Lale terpaksa kepindho kumpul mari dhisik ya wis ora apa-apa kowe pakai salon ae aja pakai spek. Pakai speaker. Ya Gusti Allah kan yo mireng kok. Ngono kowe pakai speaker njembur burang wong suprok lek kancane niku yo. Kowe ben krungu kae lho. Insyaallah. Ganggu wong. Kita hidup bermasyarakat, kita hidup dalam negara bangsa, perlu menghormati satu orang dengan yang lain, lainnya baik sama agama atau beda agama, dengan bermacam macam pekerjaan mereka kita toleransi dulu. Oke, terus konten mari. Oke. Penasaran masalah serangan wiritan ewan-ewan namun dekat seberapa jam terus aku ngerti ini kalau aku kira ini yang tersingin ngesahnya apa ngerti jadi enak tiang sing iso bagi waktu aku ngeri ke suatu ini aku sing wong bika Roma kayak jenis Mbah Mundir. Mbah Mundir niku sedintone sholati namun saya murokat. Mbah Mundir Banjar ngalim. Lah, niku lek maca Fatihah nggih ngoten. Ya saya lek njantiku niku. Al-Fatihah, bin a'udzu minasy syaithanir rajim. Al-Fatihah. Jadi saya a'udzu minasy syaithanir rajim. Al-Fatihah. Niku sakit bagi wektal. Anu ngring ke sultan. Lah, cuma lek wong biasa mboten sakit. Dan niku biasanipun tahlilan ngoten wis tegur kali makrus sing tuan negor sing makrus ngoten. Tahlilan al-Fatihah. Wah, Fatihah. Kemudian wong ora nutut lek ngono kae. Ya beliau iso tapi wong sing ora. Ora nutut to. Nah, niku sing kan Abdul Razak ten Malang niku khataman Quran niku rong jam. Niku disemak penak. Enak sing nang dadi mboten ngertos kayae kaya sik suwe ngoten. Suwe tiba jero jam sik rong jam. Lho sing kaya ngoten niku minangka karomah seperti
Sayyidina Utsman niku sedina niku saged ngatamaken Quran ping 70. Nah, niku das pundi lah niku tiang-tiang khusus. Berbasingan niku Mbah Yai Marzuki. Ngaji niku ketoke pun sawe oleh wakil tapi ndelok jam itu ya. Jamnya kayak mati ngoten lha niku. Semuanya aku jadi lu ngaji ini. Tapi perasaannya pun sewi. Nah, saya kaya ngatain itu mungkin ya, gak bisa ditiru. Coba orang sing diwenehi karomah, gak bisa karomah. Wong-wong tiru-tiru, ya jelepun. Yang ngatain lu ya? Maksudnya yang ngatain, yang tiru-tiru jelepun. Langkanya pertanyaan. Ya mungkin mawon dek duwe karomah wonten mawon ya. Jadi kita ngaji niku ora gengi ngakimi wong liya. Kanggo awake dhewe. Lah wong liya ya mungkin dek duwe aji-aji wonten mawon ya. Nggih. Mungkin dek duwe aji-aji duwe karomah kaya Mbak Mundir kaya anu wonten lho. Nah, kita dewe, orang pulau makan butun gak ada. Ngerti di dalam ini? Gih, setengah walumen, Al-Fatihah.